Kebareng samenika kawula Pendeta Pradita Noviantoro saking GKJ Ngundang Winangun Klaten Klasis Barat badhe ngaturaken renungan ing wekdal menika kanthi irarahan Ojo ngadhep Gusti kanthi ati kang wangkot. Ojo ngadhep Gusti kanthi ati kang wangkot. Waosanipun kapethik saking lelakone para rasul 7 ayat 51. Lelakone para rasul 7 ayat 51 ingkang mekaten. Tiang ingkang sami ndablek wangkot ing manah sarta budheg sampeyan tansah sami nglawan Roh Suci sami kados leluhur sampeyan inggih mekaten ugi sampeyan sedaya. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, Stefanus minangka tiyang ingkang pinilih lan kapenuhan Roh Suci yendika kanthi wicaksana dumateng para pangarsaning agami nyariosaken sejarahing bangsa Israel wiwit jaman Musa ngantos rawuhipun Sang Mesias. Panjenenganipun nyariosaken bilih leluhuring basa Israel gadah pedaleman suci nanging tetep nglawan dumateng pangandikanipun Gusti. Pedaleman suci menika naming lambang. Nanging tiang-tiang menika langkung remen ngugemi tradisi tinimbang karsanipun Gusti. Stefanus ngendikaaken bilih para leluhur namung caket ing lati mawon. Nanging manahipun tebih saking Gusti Allah. Sabtu pangandika menika paring penget murih kita sampun ngantos nindakaken pepakening agami sacara lahir kemawon. Pepakening agami kedah katampi lan katindakaken lahir terus ing batos kanthi manah ingkang andhepasor saha tinarbuka kangge nampi dawuh pangandikanipun Gusti. Awit menawi mboten mekaten kita badhe dados pribadi ingkang ndablek saha wangkot manahipun. Sumangga kita nitip priksa manah kita piyambak-piyambak. Menapa kita sampun manembah dumateng Allah kanthi setya lan andhepasoring manah? Utawi anggen kita suwan Gusti menika naming kangge ngugemi pakulinan. Sampun kantos kita sowan Gusti menika naming kangge ngugemi pakulinan. Langkung-langkung malih anggenipun kita manembah menika nami sora lahir tanpa kanthi batos ingkang estu. Sami ndablek wangkot lan lawan Roh Suci. Pangandikanipun Stefanus ugi dados pepengut. Pilih Gusti Allah ngersakaken dedalem ing manahipun manungsa minangka pedaleman ingkang suci. Mugi kita mboten ndablek lan mangkotaken manah nalikanipun dipun utus saha dipun tuntun. Sumadyo nyedengaken talingan lan ngasoraken manah dumateng pidedahipun Gusti. Amin.